paring gusti kang masuci ingkang welas kelawan asi ingkang welas kelawan asi mugia siang selepit tulung mugia siang selarahayu saking kula separakan cenyuwun agung pangapunten teh nanu kuning para kerukun mugia si angsal pitulung saking kula separakan cenyuwun agung ing pangapunten kali seni sandiwara binar maja indah dipun pimpin langsung dumateng Deno Uskusnara penanggung jawab minangkane kangku kaji doni sesepuhi bimi haji carati pelindungi bapak aibda puji kalem mati pun saking Majasi Kecamatan Asriya Kabupaten Indramayu kudu sepikir kudu sepikir ning segala tindak nan laku gotong royong bebarengan gotong royong seuyuna yen ringan semedi sama dipikul silia silan sesamane silia sulan bebarengan bapak jati baca sarang ibu aja keding minangkane sing hormati sarang para sesepuh keding minangkane sing merengakan nok nita nok nita nok nita sing duwe tempe aduh sareng mimi kajit carine sing duwe nok cinse minangkane wong taman sari leleya dewe sareng ayah denok bunda denok mimi epino wong telakop sareng mas pehung mimi kaji kuslina wong gabus rong wong sing paling eman sayang dewe mimi salwa minangkane mimi salwa wong jambak dewek
sing duwe butik toko sembako, wong sing paling eman sayang. Bapak Ruandi, tuan rumah, sing di jaluk sampun lali selawase, sampun lali seumure, sampun lali sarengkulane. Bapak tuan rumah minangkane Bapak Ruandi sareng ibu tuan rumah gede. Dalan-dalan Bapak Haja Eman, emane wong seduluran, bapane Anom, minangkane ulis Anom dewek, majikan Anom, sesampune ngaturaken matura kesundu mateng bapane Anom, bapane Anom. Mama Krispus muda, Mama Krispus muda, gimana-mana wong seduluran, sarang sing duwe sotinge kedi, minangkane kang katrok, kang katrok, kang katrok sing duwe pulau biru dewe. Kang katrok sing duwe pilu biru, sareng ada di firman saya keding tim kreatif wong sing paling eman sayang. Nok kalista ya yopopo, minangkane mantan majikan dewe, sareng aa sugeng sing duwe tepak dewek, sareng nok nenia keding. Dene Uskus Nara, kengko kejidoni, aduh. Emane wong seduluran, emane wong seduluran, mime Widya sarang bapak Widya nek keding, sarang mime poni ngaturaken matur kesun. Ya Mas Wawan Pos PIP, bapane Anom, minangkane ulis Anom, majikan Anom dewek, Bapak Ruandi tuan rumah, Mas Pehung, Mas Pehung, wong edal tempel, wong edang tempel, sing duwe tikungan, noktia amora, noktia amora, sing duwe walet merah dewek, aye deno, bunda deno, mime pino wong telakop dewek. Nok nita aja lali, nok nita, nok nita, sing duwe tempel dewe, mimi kaji cari ni sing duwe nok cinse, wong taman sari lele ya dewe, duh, nonok pinang, nonok pinang, bos SPR karang sino. Mimi kaji pina sarang bapak kaji one keding, Mas Pehung, Mas Pehung, mime salwa wong jambang, sing duwe butik toko sembako, sarang nok kalista, nok kalista, ya yuk puput mantan majikan dewek, ya yuk puput mama Kris bos muda, nok anin, nok anin, nok anin, nok anin wong jambak, dalan-dalan tuan rumah, majikan matur kesuwun Bapak Hajat, minangkane Bapak Hajat, ngaturakan matur kesuwun Bapak Hajat, Bapak Ruandi, Bapak Ruandi, dilali-lali-lali, dibakar lali, dilali pura dikali
kuan bos pipe dewek mas pekung wong paling sayang nop anin wong jambak dewek aduh ala iya emang sayang nok anin wong jambak dewe bapane ano mamai oca mimene oca minangkane mantan majikan dewe mimi oca mamai oca mimene oca mamane oca minangkane mantan majikan mimi oca dilali-lali beli bakal lali Mama Kris bos muda dewe Bapak Ruandi tuan rumah nok anin wong jambak mas pehung sarang mimi salwa wong jambak sing debut TikTok sembako kaji kusri na wong kapus rong dewe ayai deno kang katrok sing duwe pulau biru dewe kang katrok sing duwe pulau biru ayai deno pun dedeno mas wawan bos pepe nok tia amora mime pino wong trako mamae salwa wong jambak sing duwe batik dewe toko sembako nok anin dilali lali beli bakal lali dilali pur beli kelipur nok nita sing duwe tempel sing hormati nok anin wong jambak dewe mimine oca mamane oca sing hormati bapane anom kang ulis anom majikan anom Mama Kris bos muda dewe mimie Widya bapak Widya nok anin wong jambak dewe sesampun yang ngaturakan matur kesuwun nok anin wong jambak dewe mamai oca mimine oca mantan majikan mamai oca mimine oca nok nita wong tempel wong sing paling eman Mama Kris bapane anom kang ulis anom nga
ngaturaken kang mulis anom majikan anom sesampun ngaturaken matur kesuwun bapane anom mulis anom majikan anom mame oca mimine oca mantan majikan dewek ayah denok pune denok pas wawan mimi kaji carini lumpu darat ngejentul kelawan sampi
yen sedina beli ketemu kelingan kenang sopane kebayang ning gantenge mangkene teman rasane wong demen ana sing duwe kelingan kenang sopane. Wong demen ana sing duwe kelingan kenang sopane kang kula ngerti sampeyan wis duwe rapi tapi kepriben kula ora bisa ikatan batin kulane rasa prihatin kelingan.